Pergi kula ngrumaosi dados putra selir lajeng kula gadah gegayuhan ngaten menika. Kula mangertos panjenengan menika cinaket dening Rama Prabu. Sak boten-botenipun saged caos atur dhateng Rama Prabu. Engko yen umpama atur kuwi ora ditampa mesti sliramu kuwi kepengin duweni raja brana sak negara. Mboten namung menika. Kula kepengin dados ratu. Kesodalan sampun kula inggih ngimpi nganggo lungsuran dikoten panon kaduk ona raos sing manah kula mboten kagem mikir. Mboten tekan ati kula niku jalaran. Yen ora ana sapa-sapa ora apa-apa. Ora ana sapa-sapa kepiye wong. Tegese kuwi ora ana ya apa-apa ora ana. Nek mami ngono.